A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aurada alaikal warida liyukhrijaka min sijni wujudika ila fadai syuhudik. Aurada nekaake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing perkara kang tumeka liyukhrijaka drapun ngetokke sapa Allah ing sira min sijni wujudika saka penjaraning wujud sira ditokke ila fadai suhudika maring ora-ora oleh nyekseni sira. Aurada nekaake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing perkara kang tumeka liyukhrijaka drapun ngetokke sapa Allah ing sira min sijni wujudika saking wujud sira kang kaya penjara ditokke ila fadai suhudika maring oleh nyekseni sira ing Allah kang luas tanpa adanya penghalang kaya ora-ora. Sijnu wujudika utawi penjaraning sijnu wujudihi utawi penjarane wujude wong gua yo penjara iku suhudu oleh ningaline wong linafsi maring awake wong. Selama kita ini masih melirik dan memperhatikan diri ini, maka kita terpenjara. Selama kita masih melirik memperhatikan diri ini, maka kita ini terpenjara oleh diri ini. Wa mura'atihi sijnu wujudi utawi penjara wujude wong huwa ya penjara iku suhudi oleh ningaline wong linafsi maring awake wong wa mura'atuhu lan oleh ngreksone wong lihadhihi maring kepentingane wong. Selama kita ini masih memperhatikan kepentingan diri, maka kita ini terpenjara. Selalu memikirkan diri sendiri, maka terpenjara oleh pemikiran-pemikiran terhadap diri ini. Ibaratnya ayo lakang bulan kita jalan-jalan ke kota. Aku repot ngurusi mbok. Adus gak iso aku sing gendong yang jeding. Salat gak iso wudu aku sing mudukne. Nah, dengan kesibukanmu terhadap mbokmu, kamu itu telah dipenjara oleh kesibukanmu, sehingga kamu tidak kober dan tidak sempat melaku nyangkuto. Begitu pula sibuk mikir ke diri sendiri,
kamu dipenjara oleh dirimu. Dan Allah mendatangkan sesuatu yang datang kepada dirimu, tujuannya agar kamu itu keluar dari penjara. Keluarlah kamu dari penjara. Selama kamu masih memperhatikan dirimu, selama kamu masih memperhatikan kepentingan dirimu, maka selama itu pula lah kamu dipenjara oleh dirimu. Kapan keluar dari penjara? Menuju kepada luasnya oro-oro nyaksekne Allah. Wa fadau suhudi utawi oro-oro oleh nyaksenine wong ing Allah iku ayyaghiba yen to lunga sapa wong anzalika saking wujud bisuhudi sebab oleh ningaline wong azamatallahi ta'ala wa jalalahu ing keagungane Allah lan tegese keagungane Allah. Dengan kamu meninggalkan dirimu, ora usah mbok pikir wis lek pengen atus yo ben atus dhewe, mbok lek pengen atus dhewe, lek gak iso lho yang berangkang glundung. Lek aku ngurusi awakmu aku ki terkekang. Nah, begitu kan. Gak iso mlaku-mlaku. Begitu pula diri ini, wis aku gak ngurusi awakmu. Lek aku tansah ngurusi kepentinganmu, aku ini terkekang bagaikan dipenjara oleh kamu. Kalau begitu kamu tidak saya urus lagi, sebab melihat keagungan Allah. Jadi ditinggalkan diri ini wis bodoh amat, kamu itu nasibmu bagaimana, diriku ndak urus. Kamu saya tinggalkan, saya kepingin keluar dari kekanganmu, dari penjaramu dengan melihat keagungan Allah. Wa ru'yata qiyami harokatihi lan ningali oleh jumenengine Allah ing gerak-gerake wong. Jadi melihat Allah lah yang menegakkan gerakan-gerakan ini, wasakanatihi lan menenge wong. Gerakku dan menengku ini Allah. Nah, hatinya pergi gak mikir ke nafsu. Hatinya pergi tidak ngurusin nafsu kepentingan apa-apa gak dipenuhi, lek selalu menuhi. Terkekang, aku ini gak bisa terbang menuju Allah. Maka terbanglah menuju betapa agungnya Allah, betapa besarnya Allah. Gerak dan diamku ini semuanya Allah. Kalau begitu, hati ini terus mikir-mikir dan melihat Allah. Karena melihat Allah, betapa agungnya Allah yang menggerakkan dan yang mendiamkan diri ini, akhirnya hati ini enggak ngesne nafsu. Nafsune kepengin enak-enakan, gak dipikir ki. Mergo hati ini wis terbang ra ngurusi awakmu aku. Aku pengen ngurusi betapa agungnya Allah. Qala dawu sapa Abul Qasim An-Nasrabadi radhiyallahu ta'ala anhu. Dawe si jenuka nafsuka, penjaramu iku nafsumu. Dengan begitu kamu itu dikungkum, dipenjara oleh nafsumu. Akibatnya kamu tidak bisa keluar dari nafsumu. Idza kharajta tatkalane metu sapa sira mindah saking nafsu, waqta mongko tumiba sapa sira fira khatil abadi ing dalem kepenak sak lawas-lawase. Keluarlah kamu dari dirimu agar kamu santai selama-lamanya. Gak kangelan terus mergo dikekang oleh nafsumu.
sehingga kamu tidak bisa berjalan-jalan kemana-mana menuju betapa maha baiknya Allah, betapa maha agungnya Allah, betapa maha mulianya Allah. Tidak sempat hatimu melihat itu semuanya, karena hatimu dikekang oleh nafsumu. Nafsumu mengekang, menahan kamu, sehingga kamu tidak bisa keluar dari kekangannya nafsu. Nafsu ini mengekang, wis to sing penak karambol ae, ndak usah ngaji-ngajian. Iki musuh iki cah liya desa pinter jarine. Oke. Nah, jadi atine bengok-bengok nafsu, ojo mbok jak karambol to. Ayo to melok ngaji. Ndak bisa. Tukaran ya tukaran, atine kalah. Akibatnya atine tertahan, terkungkum, terpenjara oleh nafsu. Nah, kalau sudah begitu, atine gak bisa mengetahui betapa baiknya Allah, betapa maha agungnya Allah, betapa maha kuasanya Allah, gak ngerti. Wasayatilan bakal teko min kalamil muallif, saking dawe muallif, fi makna qoli ing dalam sak manane dawe muallif, sijnu wujudika rupane dawuh sijnu wujudika. Apa sing bakal teko? Al-kainu utawi dawuh al-kainu. Al-kainu utawi perkara-perkara kang maujud fil kauni ing dalam kahanan, walam tuftah lan durung den buka lahu kedue kain apa maya dinul ghuyub, perkara-perkara gaib kang luas kaya lapangan, iku masjunun den penjara. Jadi kahanan-kahanan yang ada di kahanan, perkara-perkara yang wujud yang ada di kahanan, selama lapangan-lapangan gaibnya tidak dibuka, maka ia tetap dipenjara bimakhitotihi kelawan perkara-perkara kang ngliputi kain, wa masurun lan den kepung fi haikali zati ing dalam jenggerenge zati kain. Al kain utawi perkara kang wujud, perkara kang wujud di dalam kahanan, selama lapangan-lapangan gaib tidak terbuka, maka ia tetap terkurung, nggak bisa bebas. Terkurung nggak bisa bebas. Al-anwar utawi piro-piro nur, iku mato yal kulub wal asror, tunggangan-tunggangane ati lan jeroning ati. Nur itu tunggangane sopo, ati lan jeroning ati. Anwarul qulub utawi nur-nur ati. Anwarul qulub, al anwar matoyal qulub wal asror. Anwarul qulub tegese nur-nure ati, li'annahu krono temen setune, li'annahu krono temen setune, anwarul iman, al anwar utawi piro-piro nur, iku mato yal kulub, tungganganing piro-piro ati, wal asror lan tegese piro-piro jeroning ati.
anwarul imani wal yakin utawi nur-nur iman lan nur-nur yakin iku matoya piro-piro tunggangan hamilatun kanggowo di asraril qulub maring siri-sirining ati digawa ila hadrati allamil ghuyub maring parke zat kang banget olehe weruh ing perkara-perkara gaib Allah. Nur iman. Iman itu artinya percaya. Percaya ndak sih kalau Allah itu perintah Jibril ketika kamu masih dalam perut ibumu, Bril catat rizkine, usiane, judune dan semuanya Bril. Percaya berarti iman. Nah sekarang imanmu punya nur ndak? Kalau punya nur, yo iman tenanan. Nah iman itulah tunggangane hatimu yang bisa menghantarkan hatimu kepada Allah. Watilka utai mengkono-kono nur, hiya yo tilka, iku alwaridat almazkurat, perkara-perkara kang teko kang wus den tutur. Jadi nur-nur itulah perkara-perkara yang telah disebutkan di depan tadi. Jadi nur-nur iman dan nur-nur keyakinan, yakin-yakin kalau Allah itu ngurusi panganani perutku. Jadi ngapain aku repot-repot mikir sesuk mangan opo. Nah keyakinannya kuat. Dengan begitu, keyakinan itu akan menjadi tunggangannya hatimu menuju marang Allah. An-nur utawi nur iku jundul qalbi boloning ati. Kama anna zulmata koyo temen satune peteng iku jundun nafsi bolone nafsu. Jadi eneng ati, eneng nafsu. Faiza aroda mengkotet kalian ngarepke sapa Allahu Allah ayang suro abdahu ing yen to nulungi sapa Allah abdahu ing kaulane Allah amaddahu mongko nulungi sapa Allah ing abdun bijunudil anwari kelawan bolo-bolo rupane nur. Kalau Allah kepingin nulung seseorang, maka Allah memberikan pertolongan dengan nur-nur. Jadi, wahai nur-nur, siap Gusti, tolonglah hambaku itu. Nah, nur itu masuk ke dalam hati. Kamu hambanya Allah, dan aku diutus Allah untuk menolong kamu. Bagaimana sekarang hatimu? Padang. Mergo kowe nur, jadi padang. Hatiku jadi padang mergo mbok belo mbok balani rupane kamu adalah nur. Wa qata'alan mutus sapa Allah anhu saking abdun madadaz dzulmi ing nulungi peteng wal aghyar lan piro-piro liyo. Sehingga gelap-gelap itu dituntaskan Allah, lain-lain selain Allah itu pun diputus oleh Allah. Atine ditekani bolo, sing nekake Allah, bolo kuwi rupane nur. Sebab nur itulah atine dadi padang, sebab padang itulah sehingga gelap-gelap nyingkir. Perkara-perkara sakliyane Allah nyingkir, atine bersih enenge mung Allah. Nurut tauhid wal yakin wa zulmatus syirki wasyakki utawi nur tauhid wal yakin lan nun yakin. Jadi nur yang masuk ke dalam hati rupanya nur tauhid. Meyakini bahwa Allah itu tunggal, Allah itu ngijeni. Ndak enek sing baturi, ndak enek sing ngancani, ya ijen dewi.
liyane ki yo bagaikan longan. Longan ki mosok wujud sih. Sing wujud ki amben. Termasuk diriku ini koyok longan. Alam semesta koyok longan. Dudu amben. Nah, kenapa punya pandangan seperti itu? Karena nur ilahinya sudah masuk ke dalam hati, rupanya nur tauhid. Allah ki jen, ndekne sopo-sopo selain Allah. Wal yakin lan nur yakin. Wa zulmatus sirki wasyakki, lan petenge musyrik lan petenge mamang iku jundani bolo perang karuni. Jadi terangi tauhid, terangi keyakinan, dan gelapnya syirik, gelapnya keraguan, kedua-duanya itu bolo prajurit perang. Lil kolbi kedui ati, wan nafsi lan kedui nafsu. Lek gelap yo bolone nafsu, prajurit nafsu. Lek terang bolone ati, prajurit ati. Jadi gelap karo terang, wal harbu utai perang, bainahuma ing dalem antarane apa kuwi ati lan nafsu iku sijalun gilir gumanti. Antarane ati lan nafsu perang terus, tidak ada henti-hentinya. Jadi antarane nafsu dan ati perang terus, tidak ada henti-hentinya. Jadi ibaratnya nengarepe Kiai Fulan diaturi Gus, monggo durene dirasakne Gus. Dawuh Kiai, atine karo nafsu perang. Nafsune ngomong, ndang dipangan durene, kowe kan paling demen karo duren. Tur Mbah Kiai wis manggake. Atine ngomong, ojo se, katone ndak sopan. Engko jangan-jangan Mbah Kiai ki mung basa-basi ngetes aku ki cengongosan apa ora. Itu atine ngomong ngono kuwi. Tapi nafsune sudah, kan kamu seneng karo duren. Tinggal siapa yang menang ini nanti. Lek sing menang nafsune yo ndang jupu. Lek sing menang atine yo randang-ndang jupu. Begitu pula terhadap maksiat. Terhadap maksiat, kaya nek bocah wadon lagi tidur dhewe, apa matuhe tak gagahi ya. Nah, terus atine ngomong, kowe iki ustad, lek sampai kowe gagahi, engko piye di depan masyarakat, piye di depan Allah. Ala orane sing roh, nafsune ngomong ngono. Ora nek sing roh, bar mbok pateni, terus mbok mutilasi, mbok buang, beres toh. Atine ora segampang itu. Jadi perang terus. Tinggal siapa yang menang itu. Jadi setiap mau melakukan apapun, hati dan nafsu itu selalu perang. Cuma kalau orang yang selalu dikalahkan oleh nafsu, ya enggak merasa perang. Enggak merasa perang, dan teriak-teriaknya hati enggak kedengaran. Jangan, itu enggak kedengaran. Yang kedengaran ayo budal, nafsunya yang ngomong. Sebenarnya setiap detik antara hati dan nafsu itu terus tukaran, terus berangan. Faiza aroda mengko tatkala ngarepke sapa Allah nusrata abdi ing nolongi kaulane Allah, amadda mongko nulungi sapa Allah qalbahu ing atine abdihi bijunudi kelawan bolo-bolone apa kuwi kelawan bolo-bolone ati. Amadda mongko nulungi sapa Allah qalbahu ing atine abdi bijunudi kelawan bolo-bolone ati, rupane nur. Kalau memang Allah menginginkan menolong hambanya, maka bolo-bolone hati didatangkan untuk menolong hati. Kayak tolong hati, kamu kan bolone hati, wahai Nur, kamu kan bolone hati,
tolongan atine hambaku. Wa qata'a lan nugel sapa Allah an nafsi saking nafsune wong madada junudia ing bolo-bolo ing pertolongan-pertolongan bolone nafsu. Jadi pertolongan-pertolongane nafsu rupane peteng itu diputus oleh Allah. Enggak boleh datang kamu. Nah, karena yang saya datangkan adalah prajurit-prajurit terang, dialah prajuritnya hati. Sedangkan kamu wahai gelap, kamu adalah prajurit-prajuritnya nafsu. Dan kamu tak putus, tidak bisa bantu nafsu. Jadi nafsu akan kalah oleh hati, mergo hati duwe bolo rupane nur, sedangkan nafsu tidak punya bolo rupane gelap. Wa idza aradalan tatkala ngarepke sapa Allah khidlana abdi ing ngasorke hambane Allah, fa'alal aksi moko ing atase suwalike. Fa'alal aksi moko ing atase suwalike. Berarti kalau kita selalu menang pendapati hati, bersyukurlah kepada Allah. Itu tanda-tanda ditulung oleh Allah menggunakan nur-nurnya hati. Kalau selalu kalah, maka istighfar, mintalah ampun kepada Allah. Tanda-tanda kamu tidak diinginkan oleh Allah, sehingga kamu bolo-bolone hatimu enggak teko, tapi bolo-bolone nafsumu gembruduk, rupane gelap. Dino-dino gak kuat tuku rokok, mergo gak di duit. Tapi ki Kang Fulan lagi kerja ini, kelambine ketinggalan ning kamar. Tak deloke ning kantong enek duit ora. Wah enek tenan iki, 20.000. Ki mathe tak cukup apa ora ya? Tak cukup apa ora ya? Aku ki gak biasa maling. Tapi bener-bener aku ki pirang-pirang dino gak kuat tuku rokok. Iki piye? Iki perang ning ati. Lek Gusti Allah pengen nulungi, nur teko, ndak usah. Lebih baik kamu tidak ngerokok, tapi selamat saka neraka. Tapi lek Gusti Allah ngersake sebalike, maka nur tidak datang, yang datang gelap. Wis colongan ae, ndak lek fulan ro. Nah, colongan wae, ndak lek sing dudut weruh. Itu perang di dalam hati. Faiza malam mukotat kalian condong opo alqalbu ati ilal amali maring amal-amalan ngamal ke bi amrin mahmudin kelawan perkara kang den puji muklimin kang larake fil halin dalam sanaliko multazin bi tur kang lazat opo bi amrin fil maali ing dalam mengko-mengko wa malat lan condong opo an nafsu ilal amali maring amal ngamal bi amrin kelawan perkara mazmumin kang winodo multazin tur kang lazat fil hali ing dalam sanaliko muklimin tur kang larake fil maali ing dalam mengko-mengko. Jadi atine kepingin melakukan perkara yang terpuji, rupane ndak usah nyolong lah. Wong jenenge gak ngerokok ae lho. Seberat apa sih siksaannya kecut lambe gak ngerokok? Katimbang neng rokok lebih berat. Nah, atine condong terhadap perbuatan-perbuatan yang terpuji, tetapi seketika itu menyakitkan, sakit loh. Lambe berhari-hari nggak ngerokok, sakit. Iya, seketika memang sakit. Tapi toh nanti enak. Enaknya apa? Gak dibong neraka. Nah, sementara nafsunya condong terhadap perbuatan yang winodo, tapi saat itu enak. Walaupun di akhirat nanti gak enak. Enaknya apa? Dapat uang 20 dan meyakini si fulan gak ro lek sing nyolong aku. Tapi sing penting lambeku iso ngrokok, enak kan? Nah, detik ini enak. Ning sok nang akhirat piye? Nah, iku nafsunya gak mikir, yang penting saiki kan enak.
lek ati ngomong gak ngono wis to sabar Mas, saiki sengsara lambe kecut ndak apa-apa saiki sengsara, sing penting sok-sok kuwi ndak sengsara. Perang nafsune karo atine. Wa tanaza'alan tukaran sapa atilan nafsu, wa taqotolalan perang-perangan sapa atilan nafsu, saro'a mongko aki-aki apa an-nuru nur alladzi kang huwa kang utai nur iku min amrillahi ta'ala saking perintah Allah wa rahmati lan rahmati Allah aki-aki ila nusratil qalbi maling nulungi ati. Jadi nur perintah Allah buru-buru kepingin nulungi ati, teko nyang ati jombok colong wis to. Senajan saiki kowe tetap sengsara lambemu kecut ben betah-betahno, sing penting sune akhirat kowe ora sengsara, itulah pertolongan ati. Wa badarot lan agi-agi apa azulmatu peteng allati kang hiya kang utawi zulmah iku min wasa isi syaiton saking pengridune setan. Jadi peteng itu adalah pengridune setan, setan ini ngomong-ngomong wis to colongan ndak le bulan ro. Tapi sing penting kan kamu iso ngerokok, wis pirang minggu lho kowe gak ngerokok gara-gara ora tau duit. Nah, nafsune dikompori oleh setan, sedangkan atine dikompori oleh nur minallah. Ndak usah betah-betah atau bulan. Saiki sengsara gak iso ngerokok ndak apa-apa, sing penting neng akhirat kowe selamat. Walum tihi lan bisik-bisik setan ilan nusratin nafsi maring nulungi nafsu. Wa qamalan jumeneng apa saful kital barisan perang bainahuma ing dalam antarane nafsu lan ati. Jadi barisan perang prajurit gelap dan prajurit terang wis padha ngadeg kabeh antarane nafsu lan ati. Wis adep-adepan perang. Fa in subiqat lamun den dingini lil abdi ketika Allah minallahi ta'ala saking Allah ta'ala apa sabiqatus sa'adah bejo pesten kang wis den dinginke ihtada mongko oleh pituduh apa alqalbu ati binurillahi ta'ala sebab nuri Allah. Kalau memang di zaman azali dulu sudah ditakdirkan oleh Allah detik itu atimu ati bejo. Nah, detik itu atimu ati bejo itu sudah keputusan zaman azali, maka prajurit gelap kalah, yang menang prajurit terang. Mergo telah takdiri zaman dulu sudah ditakdir menang. Wastahana lan milang-milang ino sapa kolbu bil ajilah kelawan perkara kang geki waraghiba lan demen apa ati fil ajilah ing dalam perkara kang mengko-mengko. Atine dengan pertolongan nur Allah itu terus ngomong gak pengen ngerokok sendak, ngerokok itu rendah bagiku, tidak ada baik-baiknya. Ya kenapa begitu? Karena lebih baik aku sok gak mlebu neraka. Atine ngomong begitu. Mergo wis ditulungi oleh nur sehingga atinya punya pandangan ngerokok memang enak, spontanitas. Tapi di mataku sesuatu yang tidak ada indah-indahnya. Mendingan aku menyukai sesuatu yang nanti-nanti, yaitu selamat saka dosa. Wa amilalan ngamal opo alqalbu ati bima kelawan barang malakang condong opo ati ilahi maring ma. Terus atine ngamal ke opo? Apa yang akan kamu lakukan wahai ati? Ya tentu tidak nyolong duit. Nah kenapa kok begitu? Karena nyolong
terus iso ngrokok, itu bukanlah sesuatu lek dibandingke karo ganjarane Allah sok ning kono. Mergo gak nyolong. Itu akibat hatinya ditolong oleh nur Allah dan terah takdir bejo. Wa in alamahu senajan to nglarake apa ma ing ati fil haling dalam sanaliko senajan detik itu menurut ati tersiksa. Kenapa? Lah gak ngerokok Goro-goro gak nyolong duit, gak iso tuku rokok, tersiksa hati sekalipun detik itu terasa tersiksa. 5 krono barang yarju kang ngarep-ngarep opo ati ing mah minat tanah umi nyatane enak-enak bi kelawan mah film aling dalam akhirat. Karena yang aku harapkan nanti di akhirat ya kuwi selamat saka dosa. Nah, wagtarro wa in subikot lan namun den dingini lahu kete wong minallahi saking Allah apa asaqawatu takdir ciloko. Kalau memang dari dulu-dulu sudah ditakdirkan detik itu kamu ciloko, artinya hatimu kalah oleh nafsu. Jadi detik itu takdir di azali, kamu ditakdirkan ciloko. Wal iyadu billah. Zahala mengkolali opo alqalbu ati anin nuri saking nur wa amat huzulmatu lan mutaaki ing ati opo azulmatu peteng an manfaatil ajili saking manfaati akhirat. Kalau memang takdirnya sudah takdir ciloko, maka detik itu hatinya lupa terhadap nur. Jadi nurnya tidak dipanggil-panggil nur, tolonglah aku nur. Dengan kehadiranmu, aku akan tahu bahwa pahala akhirat jauh lebih baik daripada enak ngerokok tapi nyolong. Nah, lupa dengan nur. Sehingga gelap membuat gelapnya hati. Tidak ngerti manfaatnya akhirat. Akhirat itu lebih manfaat loh, selamat saka dosa. Itu lupa. Kenapa kok lupa? Karena gelap membuat lupanya hati terhadap nur. Gak kelingan nur. Wagtarolan kebuju opo hati. Bilazzatil ajli kelawan lazzate perkara kang geki. Wa amilalan ngamal opo bima malat ilahi nafsuhu wa amilalan ngamal sopo wong bima kelawan barang malat kang condong ilahi maring ma opo nafsune wong, sehingga orang itu melakukan apa yang dicondongi nafsu. Nafsu ini condong opo? Nyolong duit 20. Alasannya opo? Enggak lah sing duit ero. Kan yang penting awake dhewe iso ngrokok, sekian minggu gak ngrokok. Nurnya lupa, ndak diceluk-celuk, akibatnya tidak ada pertimbangan. Lek siksa kuwi abot. Mendingan saiki tersiksa gak ngrokok, tapi nek akhirat gak tersiksa malah oleh ganjaran. Lah, nur yang bisa menolong seperti itu loh, enggak eneng. Dilupakan oleh hati. Harusnya hati itu panggil-panggil nur, datanglah nur. Aku harus bagaimana ini? Enggak. Itu karena takdir azali, detik itu kamu ditakdir ciloko. Sehingga nurnya ndak mbok eling-eling dan tidak menghadiri hatimu, kamu malah digelapkan oleh gelapnya nafsu. 5 krono barang wa in alamahu fil ma'ali senajan to nglarake apa ma ing wong fil ma'ali ing dalem mengku-mengku senajan to nanti kamu akan menderita karena mencuri uang. Ndak dipikir, sing penting saat ini aku iso ngrokok. 5 krono barang yahsulu kang hasil apa ma laha kedue nafsu
min ladzatil khali nyatane enak sak naliko. Sing penting saat ini enak iso ngrokok. Wa inda iltiqo issofaini lan ing dalem nalikane pertemuane barisan loro wal tihamil kitali lan rukete peperangan bainal jundaini ing dalem antarane bolo loro bolone nafsu lan bolone ati la sabila ora ono dalan iku maujud lil abdi kedhi wong apa illa fazu kejaba ngungsine wong ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kalau sudah ruket seperti itu antara nur dan gelap perang di dalam hati ini, yang gelap bantu nafsu, yang terang bantu hati, perang. Di saat itu tidak ada jalan lain bagi seorang manusia kecuali ngungsi kepada Allah. Walayazuhu lan jaluk tulunge wong bi kelawan Allah wa kasratu zikri lan ngakehke eling ing Allah wasidku tawakkuli lan temeni tawakkule wong tawakali wong wasti'azatuhu lan jaluk reksone wong minas syaitonir rajim saking setan ar-rajim kang dulurung. Kalau sudah ruket adep-adepan seperti itu, maka tidak ada solusi lain kecuali kembali kepada Allah. Gusti, tolonglah hamba Gusti, tolonglah hamba Gusti. Nur dan gelap ini sedang berantem ini. Nyolong apa ora? Ora apa nyolong? Sing terang ngomongnya ojo nyolong, percaya. Sukna akhirat rekoso, senajan saiki panjen enak iso ngrokok. Nafsune sing dibantu oleh iblis nyolongo ora lek bulan roh engko bar istighfar njaluk ngapurnya niku Gusti beres to. Nah, saat itu tidak ada solusi dan jalan lain kecuali kembali kepada Allah, ngakeh keeling Allah, terus tawakal sing bener, njaluk tulung Allah saka setan-setan ar-rajim. Wahadil ibaratu utawi kila ibarat al-khamsu kang 5 min qaulihi saking dawe muallif rupane innama aurata alaika al-warida litakuna bi ali waridan ilahuna tumeka kene panggonan iku tafattana gawe werna-werna fiha ing dalem ibarat sapa sahibul kitab ulama kang doni kitab wa karrara halan bulan baleni sapa sahib ing ibarat bi alfadzin mukhtalifah kelawan lafat-lafat kang beda-beda. Jadi muallif Ibnu Athaillah di dalam bab innama aurada alaika alwarida di bulan baleni kemudian apa itu diwerna-werna itu semuanya wal ma'ani utai maknane biang dalam ibarat iku mutaqaribatun parek pinarekan maknane mirip-mirip podo senajan di bulan baleni innama aurada alaikal warida litakuna bi ali waridan atau aurada alaikal warida liyatasallamaka dan seterusnya diulang-ulang itu arti kesimpulannya itu berdekatan. Arti kesimpulannya itu dekat. Ya katakanlah sama. Wahadi utawi ikilah merno-merno iku ada tuh kebiasaane muallif. Pancen kebiasaane muallif itu bikin apa itu lafaz-lafaz itu werna-werna. Ketoke beda bentuk ucapane, tapi maknane mirip-mirip sama. Ada tu fi mawadi'in dalam piro-piro panggonan kasirotin kang akeh min hadzal kitab saking ilah kitab radhiyallahu taala anhu an-nuru lahul kasfu wallahu a'lam bissawab.